Bantara terus kayung yun sadate wis ngisro ta senare Ngisro ya Mas ya. Piye to? aku seneng kisro kok aku kok wong kok Selendang kuning Mas. selendang kuning gangengke siji hi kang saking ukir lah kuwi wis ditonton kok yo gangengke lurus ulat tine lurah ngisro to Dik kowe tuh ya wis yo ha nek ngegem marah-marahi to ceburu marah-marahi senengane kok ndak karo nembang-nembang terus ndak meng ngelangut malah ora ono hiburan karo nembang-nembang men semangat meneh iki lho aku saking semayo teng yo ayo saking semangatku ki aku ki kowe iki kowe aja lali apa aja lali iki Dedek Lintang ya isih nunggone wah apa wah iya heeh arek ketok to heeh nek lenggo neng terus nek Lintang lu nggo neng kono ki terus aurane dadi tercemar amargane lha kuwi lho delok to lungguh karo sapa kuwi oh lah iso mulane terus aurane tercemar ya gong heeh dadi rada bruwet kepiye ngono lho umpama mau kene ngono kae lek aku mengo ngene iki ketok lho mengo mrono ki ndak ana wah dadi bruwet ya ora apa-apa gong diterima engko ndak meng diantemi kok ora iso malbor siji ya mengko men Pak Baron sing nesu-nesu mengko ning mobil kok suwarno langsung beban ngono langsung lupus ban kowe mono ya Kang nek ora arep tak tinggal turu mengko tak rungokke wae terus karo tak nggo tinggal anu apa rungan-rungan nggo turu iya karo nembang-nembang sing alus-alus sik gong ngono sing karang yo nah yo teng yo wis do seneng banget nek wis gara-gara ngene wis yo teng yo ya karang yo idolane kanca ki lak yo wis ora saiki wis ora kok wis ora belang meneh pisan wis rata saiki wis ora belang wis aman pisan pokoke lho kayak wis putih tekan mburi wis ora apa-apa wis wis apa jenenge keratanan glepung kabeh pisan wis terigu heeh wis ora kaya mbiyen kae ya Kang ora wisan mbiyen ka jan kaya nganggo topeng jan ketok ka lho lete ngene iki iso kaya beda ka lho kene karo waduh wis ora apa-apa kaya ngono kuwi karang heeh lah iya Kang wis yo gek nembang wae sing nembang sapa Kang penake sapa nek halus-halusan ngene iki klasikan halusan ki ora aku tetep Mbak Anting wis paling apik arep klasikan arep wes macem-macem wis ngrantasi pokoke oh kowe aja masa aku akapela lah ya ora apa-apa to ya saiki ya men dinggo nglegani kanca-kanca ki ya
Lho entuk aplaus ku ya. Ora apa-apa. Kula adalah ngatos-atos, Pak. Wah, ora sida saraman soto ki mengko. Ora ngono kuwi kang ya guyon. Karang ya kena perbawane Mbak Anting ki wis heeh perbawane iki ngedap-edapi ya Gong. Heeh. Horeg jagat pra. Anting Salindri. Udah seneng banget to ngarapi Mbak Anting ki. Heeh no. Weh lah gara-gara ki ora ana catatan harus duduk, jumeneng ya kena kok. Heeh. Oh, penontonnya tesih kathah. Menunggu pesona Mbak Anting ki teng yo. Heeh, mengko ya ben dikancani ora apa-apa. Karo dienggo Mbak apik tak jamin tenan. Saestu. Mas kacau kuwi. Tak mongko Februari blong aku. Weh lah wis ket mau ki kok weh lah. Disepoti sing apik. Weh lah ya kudu sepot kok. Kanca-kanca semangat nyepot iki lho. Oh. Nah, dicetheke sik ta ora usah kesusu, ora usah grogi. Dicetheke sik. Kaya wong bingung. Sugeng dalu. Mas Gading. Sugeng dalu. Lama tidak berjumpa. Nggih, selamat tidak berjumpa. Nggih, niki kula kena nembang alus-alusan riyen. Nggih, sing alus-alusan kula seneng sing alus-alus. Tapi mboten sabawa nggih. Weh. Anu. Bawa sing mboten akeh aneh napa ya? Nganu lambe kula niku sariawan. Apa? Waduh, lha iki wis bengi iki. Mulane sesuk meneh alon-alon. Ora usah kesusu. Tegese iki nek nganu ki lho nek ngunyahke ora usah kesusu nek lagi maem. Iki sing sariawan niku lak lambe bibir, senes lidah. Nah, ini kayaknya kecantol behel. Oh, lara ngaten. Napane sing kecantol bel? Lambene apa meneh? Iki apa ta iki? Awas wis. Nggih. Kula langsung langgam mawon nggih. Ndak wekdale mengke. Weh. Ora hae. Ndak wekdale mengke lak jenengan. Napa santen nek kula niku santai. Oh iya delok wiyaga nek sampe sambat delok wae. Khusus Mbak Anting pokoke. Kula pelok bareng tapi alon-alon nggih, Pak. Weh. Ora apa-apa. Senengane sing alon-alon soalé. Niki masalahnya nek kula ajenge mangap saking iten niku rada kangelan. Lah niku wae saged. Lah yo iki yo lara. Ayo demi Monggo, Pak. As ngono ndono melok barang. Kekarane Wah, ikan.
Kilo nembang malah Top ayu. tenan pokoke. Aduh lho. Mbak Anting, Dalam arep dikancani apa ora? kancani. Oh, iya. Luar biasa. Ku ben ora terak-terak wae kuwi. Oh iki Wah, seneng aura. banget. Aura bidadari dadi aura. Bruwet to Bathara dadi Kala. kandhane kok. Ayo, ayo Dek. Ya nyapa to? Lah, Iki sing ngopo? wedok kok. Wes kowe. Wes. Ra apa-apa aku mbiyen ya kuru. Ya ngene iki tandane berarti aku oleh bojo sing nggarai ayam. Wah. Iya. Kayak pecaten kayak. Sopo, Mbak? Kae lho. Kowe lah kae penyemangat e. Penglaris loro kok. Sabar ya. Innallaha ma'asabiri. Nah, wong sabar kekasih yang Allah. Nek kae kekasih yang iblis. Kae iki petunjuk jalan. Petunjuk jalan kae iki. Ki nanti Mas, iki nanti nganan. Pindho. yen gampang luwih gampang yen angel Bareng. bareng yo. Iya. tenan ya aja salah Kowe ora nek kleru kowe. tan kena Ma aku baleni lho jerine mau biasa Ya biasa. lah kowe mbok tambahi medun no ya Iya, baleni. Beni. Iki adewe padha kedirine kudu menyatukan nah iya rasa. toh tan Wah, sumpah Aris sih, ya. tan kena numbas
Iya, oh belum. Oh iya. Satu putaran, Weh. satu gongan. Khusus Mbak Anteng kok 6. Nyetel radio e. Ora apa-apa nek rekamane kono kabeh. Apa iki? Jeneng gula. Oh nggih. Aja didoi. Oh ngono. Oh iya. Kadung. Susah sopo sing
Sudah Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Nggih. Duh. Wis gek lungguh meneh. Gek dolanan game meneh. Oh, sekarang yo. Alah. Lagu loro ki. Seberarti wis sing wis masuk rada gumyak sithik. Tetep penake kita Mbak Anteng kok, ngono to. Ora usah kabeh-kabeh kok njuk Mbak Anteng. Ayo kepiye to? Ora apa-apa. Mesti ora jos semene. Heeh. Pokoke Gerajakan ki ya perlu lho mengko ki. Mengko nganu nek Sariawan template nggon gerajakan lak mari. Apa dijahit sedhela ya ora apa-apa. Ditambal. Tubles apa ora? Aja deng aja kuwi meneh ah. Kualat meneh aku ndakan. Heeh. Keplok-keplok ki ngopo sih, Mbak? Anu, paling arep nyanyi meneh isih semangat to. Keplok-keplok isih semangat, tandane isih semangat ya, Gong ya. Heeh. Semangat. Ki saiki, aku ki bengi iki seneng banget. Lah ngopo? Aku ditunggone karo kakangku lanang. Sapa? Gadang. Oh iya, Karang. Wis le menyang wis kat nganu wae. Jam 09.00 esuk wis tekan nggon aku. Wis jam 09.00 wingi. Rebo wis tekan nggon aku. Terus menyang nganggo truk. Wes. Menyang nganggo truk melu truk pokoke intine. Mbok nang dhuwur apa nang ndi apa? Apa kejepit gamelan barang ya iso kok kae iki. Aku ki kok wis kangen ngrungokke suarane kakangku lanang ki ya. Ha iya kuwi kudu diduetke kaya ngono kuwi. Heeh. Kudu diduetke. Mung suwe ki ya kudu sing apik. Lah iya. Ning apik kabeh, Gong. Ha maksudnya ki kudu pilihan. Kok kaya aja dimusuhke Mbak Anteng nang ora nganu. Apa jenenge cakil karo buta glundung ya. Kayak karang saiki kuliah nang isi Surakarta. Wah iya, kok kowe ora nyusul rono? Ora oleh karo mbakku asem tenan kok. Maune iki oleh. Wong jarane, alah monggo meng ra tangi nek ngekos ngono. Apa meneh ngekos wae aku jane nek tangi iki tangi. Anggere ana sing bareng nang kos kuwi tangi. Maksudnya lah aku nek ngekos lak bareng karo kae ngono lho maksudnya iki. Wes iki saya esuk iki saya kotor pikirane wisan serapik. Iya. Yo saiki Mas Gadang katuran minggah jumeneng. Nek aku kudu ngadeg pokoke. Oh, kowe wis nganggo. Ayo saiki yo. Ya siap-siap lho Mbak Anteng, mengko nek kepilih ki nganggo voting ngene iki. Voting ki apa, Gong? Voting ki kaya pemilihan ki lho. Kaya wis rasa nganggo spot. Ayo nyekel mic lagi omongan. Iya aja duduk ngatekno. Men ketok bagus e. Mbok menawa mbok wedok nonton ning live streaming kok wah pacarku ganteng banget ya ampun. Wo wis aku dicek sik. Pripun Pak Dalang? Nah, mboten pripun-pripun. Alah ngene iki iso nang wegah. Ngopo? Ora apa-apa. Ya ngene iki Jebul yo medeni ya jebul. medene piye? Lek ning ngarep debok iki kok wondel lho. Kene kok kademen apa kowe kok sasus-sasus iki? beda rasane beda. Rasane apane sing beda? Senengane kok Pak Dalang. Senengane kok mancing-mancing sing ora-ora to kok iki. Nganu nggih Mas, nyanyi ya.
bawa wae. Wah, Ora apal. yo ngajak duet ya. Duet. Yo. Yo milih. Senengku Mbak Anting mari. Nah, to kandhane kok. Tetep Mbak Anting nek kon duet ki apik dhewe ki Mbak Anting. Enggak lah, enak Mbak Lintang Kairo, Heeh. Mbak Lintang Kocorum. Nah. Dan tersangkane iki kowe to sing bengok kocuru ket mong ki. Iki megang ati. Apa? Kebles pipit po? Kebles pipit ya. Iya. Ora apa-apa. Gek wis ngopo iki? Jenes sing ngedrambus wis kan. Apa? Ki manut Lah derek milio. karo Lintang kok aku diserang netizen. Ora. Kapok aku, Ding. Ora. Pak ora diserang netizen, diserang penganu pacarmu. Heeh. Heeh to. Digantung nang kono aku. Ya Dek Lintang ya. Nah, ngono kuwi lak milih lak penak. Ya geliak-geliak sama Mamas ya. Mamas Allah. Jan Mamas iki mengko ya wis tekan wetan meneh ya hati-hati ngono wae. Welengku siji ya. Aman kok. Ninggal wasiat ora arepan. Ora duwe apa-apa. Oh ya. Selamat pagi Mas Gadang. Wis. Kono gak ada rembukan tak tonton karo udet-udet. Nah, lah untuk keloro-loro. Ora kok aku kok. Orang guyu kae resake guyang-guyu wae. Puas kae kok. Heeh, Lah puas. ya kok iso ning kono Mas, biasane ning kene. Nah, iya to. Setia ya. Ya. Nggih. Gimana Nah, wis Mas kono, Gadang? Wis. Wong mau ya ditawani Mbak Anting no lho. Tinggal ngompol. Ngompolan lho. Wis. Ora. Yo. Napa tembangnya napa? Apa, Ding? Monggo. Aku ki bawa wae, bawa mau. Aja. Bawa Mas. Duet. Duet apa? Napa? Duet anu. Lintang Asmara. Waduh. Request lho Mas, request Mas. Oh, Ding, requestmu, Ding. Singkong dan keju apa ngono. Bawa mawon. Aku seneng anu apa kuwi, Ding? Apa? Sesideman. Sesideman. Oh, seneng sidem-sidem Senengane kok. sesideman kok. Wis. Senengane jebul sing sidem-sidem. Ayo Mas Gadang. Nah, iki ngopi ta kowe iki? Kon Sopo bawa sing kok malah makru. Ngewel sikilku aku. Yo. Hah? Ngapa? Ora apa-apa. Ngewel sikil ya? Sebentar, Pak. Mbut. Langsung main iki lho, Mas. Ya Allah. Wewe. Sopo kuwi mau? Lho nek wong munggah, arep ana wong munggah gunung, Ding. Lho. Heeh. Arep nyawer ketok. Ora kok kuwi mesti harus dolan-dolan sekitar kene iki. Mumpung. Oh, wis ngetokke amplop. Menjelajah Mas. Eh, Loh balik maneh. Wiwitane nderek sang kepek. Oke. wis toh mulane sesuk meneh iki ngati-ati. Lungguhe nugelke kursi. Yo gek nderek sang kepek yo. Panderek sang peke Apa yo priyo gabus. priyo bagus kang olah budaya Kota gede. sowan menyang kutha gedhe
Bantara terus kayung yun sadate ngisro ta sekali Ngisro ya Mas ya. Piye to? aku seneng kisro kok aku kok wong kok Selendang. Ya aku malah lali ki mau. Mesah dadi oleh ngono. tumbuh lah tutup ya sing ngene iki mari Selendang kuning Mas. selendang kuning gangengke siji kang saking ukir nah aku wis ditonton kok yo gangengke lurus ulat dine Lurah nusuk to Dik kowe tuh ya wis yo ah nek ngegem marah-marahi to cebu marah-marahi senengane kok alah ih kowe yo gangeng swara kurang permono dene kang Suara kurang permono. iya, Dik. Dia sulistya. bijer Sing gendir meh kleru ya. Jane Pak ayo bijer Pripun, Mbah? ngincang bener aku ati berarti ale oh bener aku wah Kleru. Oh iya berarti. wah jlong kiding Lo Mas Gadeng Suara lo kurang marah-marahin permono. lo. Neng wasis ngungrum angungrum marang bendoro tiasu Tiasulistyo pijer ngincangake alis rukun Islam jan terus tresno sesideman Luwih becik patenono timbang perpisahan berdadang sulistya tak riwangi samudra marang pulau warga garwalan praputra. ayo Mas Gadang yuk Liwat kincanging tali sunung tandor anglandang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih mampu
Wih Mas Gadang requestnya Mas Gadang berdiri lagi. Aku kon ngomong meneh di. Wis tos. Yo. Gimana Mas Gadang? Oh. Ya. Napa imbo malih Kowe. Wis bos. Wis senengane imbo kowe kok. Senengane pindho to. Aku iki kademen lho ding iki ding. Kemulan. Adem. Lah mulane beraktivitas, bergerak joget. Heeh. Lah mau ora joget to? Lah Wong to wis. Olahraga malam, Mas. Nah, kowe Pikiranku terus nanti gedeng iki. iki nek yamene iki pikirane do elek-elek, Dik Lintang. Ampun mancing-mancing ndak. Oh iya, maksudnya itu olahraga joget ngono lho Mas. Oke. Biar sehat. Nggih. Ya to ben ra kademen ngono. Nah, Nggih. Sudah. nggih sampun. Sampun. Nggih. Ya wis sampun. Nyo, semuanya. Nyo. Aku ikhlas lahir batin dengan aku, Ding. Tenan. Nah, toh. Terima matur nuwun. Wis kaya ngono. Matur nuwun yo, le cah bagus lah, Cak. Bagus tenan. Padha-padha Mas elek lho kuwi to. Aku duneke tak bagus yo gleleng no aku no. Iya. Ora hae kowe. Hae tak unggahke kene sisan malah. Kalucu banget lho kajane iki. Nang sok elek. Lambene iki elek kae iki. Kaya wayangan kepiakan karo dhewe nang omah kae wah jan. Saisane tragedi dadi kae lagi buronan kok kae iki kok. Sopo? Kae kancaku kae. Buronan ngopo? Wis ana pokoke. Nek kepo nganggo buka nganu channel Dalang Seno. Kepiakan dalange Ki Wisnu Aji Prasetyo. Pas gara-gara pokoke ning ngono kuwi. Pas mase niku maju mah mang puter niku wah. Wedi kae wisan. Lah bar kuwi mulih lho. Wis ratapan kok kae. Iya. Jam pira iki? Isih jam wah isih setengah 3 isih suwe. Isih iso sak lagu meneh. Ya. Tinggal penutupan. Tetep nek penutupan ki nah, toh, aku ora omong lho iki. Aku ora omong lho, duet ke. Duet ke karo Mbak Agnes. Bela. Ben entuk aplaus saka sing ngrebab. Ora. Hah?
Oh ya berarti Mbak Ika. Terus panggah aku ya, jane aku wis mau sengit aku. Oh, pasrah berarti oke, Mbak Eka dan Mbak Anting. Ya. Ya. Ya dituruti mengko ndak mencep. Ndak cemberut mengko. Ya. Jumeneng ya, jumeneng. Ya kanca-kanca. Ayo para pesindet. Ayo. Iki enggak disepoti ya. Weh lah wis ngene iki wis malah gayeng kok. Wila sih pengen nganu meneh apa? Nyanyi meneh apa? Lah nembang apa ora? Lah iya, aku ki omongan karo Mas Gadang. Oh alah. Hati-hati alon-alon. Lah tenan ora to? Kita bayi lanang mboten? Nek ditambahi arep sapa? Mas Keswan. Nah, setuju nek aku. Setuju aku pas. Pas kowe. Wes pokoknya sapa-sapa kena iki. Wong tua akeh Loh. putih ting. Malah main nih lho, Bu. Heh, Main nih lho. wis seben. Soale saiki kuwi dadi bandar. Bandar apa? Potok po. Nggih. Sama Lintang no, gestar Oke. kita no. Oke. Sama Dek Lintang Beres. gestar kita. Apa? Manut. Ini lagune wis manut. Lagune nek napa Mas Gading? Derek. Derek. Nggih. Sing gayeng wae ya. Sing gayeng no, penutupan sing gayeng-gayeng. Ya. Anyang-anyang. Anyang-anyang. Oh ya. Niki nyuwun pengendangnya nyuwun ayang-ayang. Oh, oke. Pengen Pengen joget joget. ketoke. Ayo Rene joget. Kedang karo joget, kedangnya dikalungke terus karo joget. Ayang-ayang nadanya seberapa? Sementen iki. Ya langsung mawon. Improvisasi. Yuk. Oh, nggih Oh, nggih. Sekarang ya wis tua-tua. Ayo wis. Sampun Sampun kae migunani kliak ya. ayo kliak-kliak ngono Lah lho. iya. Sing endi? Tua kae sih kanggo. Wis ra kok biyen. Sing ngenong paling tua. Tapi keren loh, tapi luar biasa. Ngece, anteng ngece. Jiwa muda ya. Ngeremehke. Ngapuse. Loh, justru nek wong saya tua ki lak ya saya merbawani to. Hayo kaya Pak Parjo Kenong. Iya. Peteng rasane ati kang ngandang sedih liya hanyawa aku kowe lakon ngatesna kang masuk bagus aja ojo seret tresnan cantela bisa benjang. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu
Nggih, sampun matur sembah nuwun. Wis pas jam 2:30 kliwat seprapat. Wis iki, Rok, ya wis cukup ngene iki le guyon le gogojekan. Karo neruske laku kae deloken kae. Sebo kae, Truk. Ndoro Ayu, Wara Sembadra karo Wara Srikandhi kepareng rawuh ing kesatrian Tanjung Anom. Ayo nyaket suwan rono, Gong, ayo, Gong.